Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Maknya di pagi hari yang cerah ini. Angger esuk cerah ra kaprah, nek sore udan derese ya ora kaprah. Wis, iki sudah ke pasar Mak. Sudah kulaan ya guys. Hari ini semangat pokok aku. Semangat dodol di dalam bulan puasa sore hari. Alhamdulillah nanti berangkatnya seperti biasa jam 2 mangkale di Pasar Merah. Ini dulu suasana ikane brogi wala segeri ra kaprah. Parine wis padha mbrodol, sedelok engkas wis ndiluk langsung 1 bulan panen. Wis kaline yo kaline mili kae. Oke, kita bongkar blonjo, guys. Kimang nang pasar ora syuting. Hah? Mentoke unjuk mangan. Wis tetep semangat di bulan puasa. Wis untuk 10 dino lho guys puasane. Oke, kita bongkar belanja dulu guys. Ning pasar sing murah kacang guys, ning kene kacang panjang murah banget. Cuma 500 sak gendel. Kacang panjang segini 2000 ki. Lho guys, sak mene kae iki 2000. Patang gendel. Murah pol. Kadang kala murah pol. Ada yang larang ya ada yang murah. Nek Brambang seprapat 12.000. Sakmene iki cuma 5.000 saon. Sing larang Brambang. Ora apa-apa. Brambange sing larang, guys. Brambange larang. Brambang larang, brambang. Kembung larang. Lunyu alon-alon, montore ning ndi le nek ndelek. Mahal cuma kelopo sama brambang. Kelopone mahal guys. Dia wis ditata lagi. Tak pepe guys. Duh, oblo, mbah ra roh karek kowe. Sing sedengane aja gede-gede ya. Ndi gone ndi? Kuwi ya wis kuwi ae. Ngondo oblo ketokno ris. Dong telo disasak sithik lho. Dong telo lho diresiki mbir ketok. Nah. Oke, ngunduh blue. Belonceng. Kamane cukup. Dia tunggal ini kita nih. Cilik ini. Halo. Dewi senang. Sini kono anek. Marai dong telo. Ya cok kuwi jek enom. Dituwek kan. Mang lho sing kono ae. Gek enek blonceng langka. Ning pasar yo ora enek kok. Kuwi dhuwur gek enek berarti ya. Blonceng wis karek kuwi tok. Ndi? Angger tak obate wah su. Wis kuwi.
Wis. Gue enak pentilin aja. Wis ayo. Kita ngunduh blonceng, guys. Blonceng ya golek-golek. Kene lho mbok kek ndi ana baju. Wis ngangah loro. Sesuk-sesuk ya wis karek golek jangan keluar sik keluar kena dikelobeti. Lah ya tuku wae. Oke, kae bakul apa kae? Enteni celuk. Celuk ris kare. Ini Mas. Telu le. Duwe tempe mateng. Aduh, duh. Telu. Tandane gede apa cilik? Cilik enten, cilik. Ki pira ngene? Sekawanan. Sik bapakne dhuwit. Oh, dhuwite sing 3.000. Nyah le. Bloncengnya sudah, guys. Just kuat para kompore. Kuat, ora kuat kena opo. Tak ojak-ojake. Oke, guys. Bloncengnya banyak berguna. Iki kowe brambange sing akeh, Mbah, biar seger, Mbah. Tradisi jangan blow alias oblo. Blonceng. Wis, brambange tak ocekno. Oke, mantap. Wis. Jos, monggo. Monggo sing badhe order jangan gede. Jangan gede rupane ireng, Mas. Rezeki sithik nek padha seneng. Mantap. Oke, kita lanjut biar mendidih ya, guys ya. Aduh, entek, Mbah. Adik komporku tare rusak iki ya. Ya. Lah kompor nek ngene iki piye iki? Wong sing piye gede kok. Wae, iki golek kok. Enggak apa-apa cilik-cilik lah wong kok ndak gosong gede. Iya. Kok tambah kecap ya? Yo. Anak kecap. Oke. Delok balik nang tahu kae, Pak. Aku tak ngurusi syuting jangan iki. Tahu ning kulon aja palang pengkrik urung mateng jangan iki. Santai. Kayak telu apa ora? Telu apane? Loro apa? Ora enak. Gorengannya sudah mateng. Ini tahu, guys. Tahu susur udah mateng. Kalau ini bakwan. Jelatrinan bakwan, nasi digoreng yang di sana. Wis, lagi engkir. Mek kono dia ora enak ning kene. Njaluk baju arsih.
Oke guys, waktune ya wis awan iki. Nggih. Ketoke jangane wis Sampai molak-malik. klopo loro sitok wis separo wis. Oke, iki jangane molak-malik iki Mbah Ju sing Iki tak masak. ketil kayak mana? Pak Nada. Garing. Dan tak mampu. Iya. Nengeh guys, sing dider ya dider. Cak nengeh. Kurang apa lho, Mbah? Sen masakku di gula, Wis. uyah di anu. Tak tambahi kabeh. Nah iya. Wonge mondos gak doyan gak usah. Iki nak iki bolong. Gak saithik tok. Bolong saithik tok. Kok tak gakne piring. Kumene guys dienggo mangan sendiri. Enek ikruan. Lho. Oh, nek telek ya semprol ngene kok. Temprol ya boleh. Yo telekku. Ya iki yo bolong tek plantir. Iya ngene kok nambal. Oh, leng nambal pok. Kok enak? Ku nambane jero kuwi enek apa nambah omprengku sitok rung temoke, Pak. Ngene iki. Kuwi nek jero kuwi enek ompreng neh ora ketoke. Ketoke lho. Ya. Oke. Nah. Blonceng asale saka blonceng digawe sayur. Kok brambange dimut-mut nek wis bar iki karek pecel. Wis. Ya mbir molak-malik mbir gak mati. Katut ndase titil. Ya kurang abang sithik ya, Pak ya. Iki setengah kilo sedengan. Iki kok mbok nabung piye? Ndirane ireng tenan. Iki kon es anu yo ireng. Tapi bisa ning anu jebel. Cakare jekeki mau. Wis kuwi ndang golek adah misan ngedadi kok karek ngadahi kok. Sadi mah wis mulih. Cah wis mateng jere. Wis dudoe, Mbah. Oke, guys. Oke. Tak cukupi sekian bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf. Waktune wis awan iki ya. Cukup sekian guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten selanjutnya. Wassalam.